Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Pak Gareng Semarang lah. Jan. Ambak piyayine wis setengah umur ning semangate tetep kaya cah enom. Tenan kok. Mbok wis omong setengah abad ngono, setengah umur. Ora, sirku iki ya ngalembono kaliyan jenengan, mrada kaliyan jenengan, nadyan nuwun sewu rada sepuh ning parandene semangate isih membara kaya mengkono. Bot-bote ngopeni anake wong, Mas. Nun? Tanggung jawab sebagai seorang lelaki. Ngopeni anake wong nggih kudu gelem ngeten iki. Oh, ngono. Tegese tetep menjadi seniman yang profesional. Nggih. Awake dhewe ditimbali karo KBPR Arta Kencana sak bisa-bisa menehi utawa caos panglipur marang kabeh warga masyarakat. Leres, profesional. Ugi niki napa jenenge menghargai ingkang nimbali. Nggih. Dadi kudu siaga satu. Dek kaya banjir siaga satu. Loh, lho siaga satu nu mboten mung bab banjir lan perang. Loh, seniman nggih kudu ngoten. Maksude? Mergo seniman niku pun dicap profesi sing paling mboten disiplin. Kok iso? Mula sakniki dirubah supaya stigma masyarakat ngoten niku berubah. Seniman pun juga bisa disiplin seperti kita ini. Dadi mung kabeh kari wonge. Wonge. Nadyan to seniman iki kondange apa yen karo jam molor, tidak disiplin, tidak tepat waktu, ning nyatane yen wong iki pancen wong sing kulino disiplin, dadine ya apik. Pun pangtiteni siapapun apapun yang tidak menghargai tentunya ada imbal baliknya, nanti tidak dihargai juga. Betul. Niki wong nggih ditimbali, wah janjenan ping pinten ditimbali? Wis ora kena diitung, Mas Gareng, aku wis bola-bali, prei pas pandemi tok kae, tenan. Ketoke sampean ku cerita ning ngece aku eh. Lah kok iso? Sampean bola-bali ditimbali ceritane banter, aku yo mung lagi pisan iki yen ora salah. Ya nadyan pisan tetep disyukuri merga saka keparenge Bapak Hari Wuryanto. Niku. Asas pemerataan dagelan iki lak ora mung Gareng ko Semarang tok. Leres. Ana dagelan liya-liyane sing kabeh kuwi ditresnani. Sik, argumentasimu ngono ora tak tampa. Kok iso? Yen perkara ora nimbali aku kuwi mergo Gareng ning ndi ana, dagelan ning ndi ana ngono to. Lah saiki padha wae dalan ning ndi ana kok ya sing ditimbali kowe tok. Lek ngono kuwi takonmu aja ning aku. Kowe Apa? nyuwuna prisa karo Pak Hari karo Bu Is kuwi. Ya ning argumentasimu aja ngono. Kuwi Lah piye? Rezekimu. Heeh. Rezeki ngono. Aku ki jane iki tenan lho. Aku sedih perkara apa? Apa? Dandane adohe ra umum kuwi lho. Dicepaki nggon Bawera ana kantor desa sing kaya ngono megahe kok. Lah Bawera ya Bawera, Bawera enak-enak. Kowe mlaku enak nguncluk, aku mlaku dandan ngene jer cegat wong, "Foto, Pak. Foto, Pak." Nek ngene, Pripun? gawe senenge wong liya kuwi swarga cepakane. Amin. Tur nadyan mung njaluk fotoe, sapa ngerti rezekiku liwat orang-orang yang minta foto itu nanti. Dadi ambak mung foto sapa ngerti saiki foto, sesuk nanggap sapa ngerti. Iya, amin. Pak Saiki Hari. foto ya ta? Pak Hari iki biyen yo mung ngejak foto aku, saiki nanggap. Iya. Pak Hari ngejak foto jenengan saiki nanggap, somben dalang nggih tetep kula taun ngarep, pelawake ganti sinten kula mboten ngertos nggih. Kuwi jenenge kowe wis nglangkai garise sing kuwasa. Kok iso? Lah kok tembungmu sesuk dalange tetep kowe, dagelane sapa ora ngerti. Heeh. Lah apa kowe yen diwalik piye? Diwalik piye? Yen dagelane tetep aku, dalange mbuh sapa? Aku malah wis kandha, mboten ngertos keri dhewe dalange aku, dagelane sapa, tremburi dhewe tak kei mboten ngertos, mergo kabeh kuwi durung lumadi ngono kuwi. Cukup mboten ngertos wae, aja mbok sebutke dalange tetep kowe. Oh iya. Wah, kowe iki ngedek-edeki wong kowe iki. Lah kuwi nganggo ilmu titen kok, sing wis-wis mesti ngono kuwi, ilmu titenku ngono kuwi. Sing ngomong titen mesti iki urung tentu. Kok iso? Lah, biasane bojoku ki angger bar tanggapan ngene iki tak titeni, angger bar tanggapan mesti guyu. Wingi aku bar tanggapan iki yo tetep merengut tok. Sebabe Kurang. Lah Wong iya jeneng- kuwi. Ning matur sembah nuwun sing baku nderek bungah. Niki KBPR Arta Kencana. Ambal warsa, mugi-mugi saya ngrembaka, saya kuncara. Amin. Lan mencapai sesuai dengan namanya Kencana Kencana Tumas, tahun keemasannya untuk KBPR Arta Kencana ini. Amin ya rabbal alamin. Sampeyan ngendika ngono kae sawangen Bu Is langsung mantuk-mantuk, Pak Hari langsung mantuk-mantuk. Insyaallah aman untuk tahun yang akan datang sampeyan. Amin, amin, amin Bu. Nggih. Kula jagake lho Bu. Saestu aku ning aku ki tak syukuri ditimbali alhamdulillah, ora ya ora apa-apa. Aku nganti saiki sik payu gareng wis tak syukuri, Mas. Umur wis setengah abad punjul. Gareng ki mburiku mbok 50 we ana. Gareng-gareng yang lain kuwi. Gareng-gareng ning ya tetep aku isih dibutuhke, iki tegese isih harus disyukuri. Katanya para alim ulama ketika orang yang ahli syukur akan dibukakan rezeki. Pintu rezekinya, ditambah rezekinya. Mula nadyan kaya ngapa lan kepiye ngibarate kaya jarik kae lho Mas Gareng. Ngapa? Ngibarate kaya batik kae. Nadyan to akeh batik sing pirang-pirang, mbuh kuwi batik cap utawa kombinasi utawa imitasi, ning tetep yen Arta Kencana digoleki sing original. Mongko nganti palungguhan iki Gareng sang pertama tampil di panggung wayang kulit adalah Gareng dari Semarang. Ngono kuwi. Yen diakoni ya alhamdulillah. Iya no. Aku ki ora memproklamirkan diri, aku ki mung kari manut ngendikane sing mirsani kok. Aku ki seneng lho nderekke kowe ki seneng lho. Ngapa? Limbukan 11:30 ki. Ora ya, jam 11. Oh. Wah, jam 11 mau terus aku ngaturi lagu kae mau Arta Kencana kuwi lak penting to. Lho lah ya penting, aku ki seneng lho, aku ki wong seneng, aku ki ora nesu kok, wong durasiku mbok longi kok. Ora. Ning tenan, sing baku ki nderek wungon, tegese nderek apa kele ngarani yen mensyukuri kak mensyukuri mergo yuswane wis 32 tahun. Betul. Lah iki tirakatan, tirakatan ini nyuwun mengarsani Gusti muga-muga Arta Kencana semakin berkembang maju pesat. Ya, tumbuh lebih kuat, mensejahterakan ekonomi rakyat ngono Mas Gareng. Lah saiki apa iki bola-bali kok yen ora tak unceki ndak aku kesalahan. Piye? Iki sing perlu tak unceki apa iki? Loh, gandeng iki dalam rangka hari ulang tahun yang ke-32 tahun KBPR Arta Kencana mangjabarke Arta Kencana ki apa? Lah kuwi. Yen lumahe wis genah arta ki dhuwit kencana ki mas. Wis ki sarti apa maton. Arti maton. Yen tak terjemahke persuku kata beda meneh. Arti arahnya ke dunia perbankan atau perkreditan. Betul. Nah, Ta. Iki tahun ini berumur 32 tahun. Betul. Kendali utamanya dipegang oleh Bu Istiyah. 100. Ya ra. Ca. Cara untuk mendapatkan perkreditannya mudah, ora dipersulit, waton syarate komplit. Terakhir, na. Nasabah diuntungkan karena tiap tahun ada undian berhadiahnya. Wah, janis. Ah, jan. Wah, aku ki mbuh aku ki. Sing angel ditirokke karo gareng-gareng liyane nggon ngene iki. Ah iya. Ah nggih. Ning ya kuwi ana tetembungan wong kibir bakale kejungkir, aja sombong dhisik. Loh, aku KBPR Arta Kencana ki taune ambal warsa ingkang kaping 32. 3 karo 2 maknane apa? Telu ki syarat berdirinya sesuatu apa koperasi ki telu. Apa? Ha iki ora tau dadi nasabah koperasi ya ngene iki. Koperasi iki kudu duwe anggota, modal dan tempat. Anggota, modal dan tempat. Nah, kuwi telu. Loro kuwi gandeng iki perbankan. Lah iki yang dikelola simpan pinjam kuwi loro. Dadi koperasi Arta Kencana kuwi syaratnya wis memenuhi syarat, 3 syarat dan 2 itu pergerakannya simpan dan pinjam. Lek pinjam tok ora nyimpan piye? Lah kuwi. Kuwi sing marake kisruh koperasi dan tutup iki ngono kuwi, Mas. Mergo aku mbiyen ya pengurus koperasi. Sampeyan kuwi? Heeh. Elok tenan. Lho kok elok piye to? Sejahtera mesti. Embuh. Lah, sampean pengurus jare. Lho lah, wong aku urung nganti koperasine nganu, aku wis metu sik kok. Berkembang karo ora ngerti wong koperasi kantor kok, Mas. Arta Kencana gedung pusatnya, kantor pusatnya berada di Kabupaten Madiun. Apakah terjemahan dari Madiun? Ma Diun. Ma tu masuk Provinsi Jawa Timur. Betul. Yo kabeh ngerti to, Reng, ngono Lho, kuwi. Lho, bener apa salah? Bener. Bener kok diseneni. Iya. Guru apa to kowe iki? Sik ta, urung rampung, lagi mathok lho. Ah. Di Dipimpin sekarang ini dipimpin seorang PJ. Lah, iki asmane aku urung tepung, iki sapa iki? PJ-ne sapa saiki? Eh? Dipimpin PJ-ne sapa? Pak Tontro. Pak Tontro lah. Supaya apal ki sok aku ndang ditimbali. Ya, dipimpin oleh seorang PJ, Bapak Tontro. Terakhir Un. Untuk pelestarian budaya Madiun nomor 1. Wah, iya. Kowe ngerti dhewe to, wong panjenengane Pak Hari mbiyen sering nimbali. Pak sapa? Pak Hari Wuryanto. Pak Hari Wuryanto, nun sewu. H. Kok dadak tak sebutke ngopo ki, Mas? Sisan kedah dipun terjemahkan nggih, para penonton nggih. Lah kuwi H. Harapannya Madiun semakin jaya. Wah iya, elok. Ri. Rindu akan kesejahteraan masyarakatnya. Top. Wur. Iki ora kena dipedhot mergo Wuryanto. Heeh. Wur kuwi saka tembung tut wuri yan melayani toki noto masyarakat Madiun. Luar biasa lah iki. Elok lah iki. Mbah, aku iki. Akhire lunas iki, Mas, aku tek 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 tek. Iki lah dalam rangka golek tambahan iki. Kose aja gleleng dhisik, aku njaluk sitok engkas. Apa? Gandeng hari ulang tahun KBPR Arta Kencana yang ke-32, tempatnya di lapangan Dempelan. Apakah terjemahan dari Dempelan? Mudyar we. Iki sing marai mumet ki aku iki. Aku kok ngomah ngarangku kuwi dempelan. Neng kene dempelan. Ora iso dempelan ning ngene iki. Dem. Kose to? Lu aku mikir kok. Ayo ke lagu-lagu ke apa ngono kok ya. Wah, kowe takon tok sing mikir ku lho. Lah, kewajibane dhewe-dhewe kok ya. Dem. Ah, iki sik sik kecekel kecekel. Demi memeriahkan HUT Arta Kencana yang ke-32 digelar wayang kulit, dalangnya Ki Cahyo Kuntadi. Oh. Ya ra. Ya ra. Jos. Iki tak katutke iki. Cerdas kowe. Ora nambahi, awas kowe. Masa ngogreh-ogreh biaya. Lah iya no. Pe. Pe ki pelawaknya Gareng dari Semarang. Katut. Ah, iya, bener bener. An. Antusias masyarakat melihatnya. Wah. Sapa meneh wis kene ayo. Bi Bu Bu sapa? Istiah. Istiah. Nah, is. Istiqomah dalam menjabat sebagai direktur utama koperasi ini. Wah, elah. Ti. Tiada hari tanpa berkarya untuk koperasi ini. Yah utawa ah. Ahlinya dalam bidang koperasi. Nama lengkapnya, gelarnya SEMM. SE apa? MM apa? Terus terang wong aku ya ora tau kuliah, dadi ora ngerti aku. Ngapain? Wangsulamu nek apik men iki. Ora apik, timbangane aku golek-golek salahke karo kampus malah ngeluh aku. Kampus ngendi nyalahne kowe? Kampus biru. Wow, wong kuwi titel kok, Mas. Nggih, titel. Jletreke ora kena wong. Nggih. Jare yen asma Kinarya Japa. Japa. Aku menerjemahkan japaku muga-muga ya dadiya ngono lho, Mas. Amin, amin, Kuwi amin. sing tak suwun. Dadi iki sepindah malih iki nderek remen, nderek bungah. Tur nggih matur sembah nuwun ditimbali malih wonten Madiun, wis suwi aku ning Rata Madiun iki. Nggih. Heeh, kira-kira 3 abad. Yo ora kok suwe men ora. Lho, saking suwine ngono. Ning ngeten kok, Mas Gareng. Nggih, Mas. Wau sonten lak pepunden kula Bapak Hari Wuryanto Nadianto tidak memegang jabatan wonten ing Arta Kencana, panjenengane ra kepareng paring dawuh. Nggih. Ning kula suwun kanthi sanget mewakili seniman dan warga masyarakat Kabupaten Madiun. Kula suwun kanthi sanget Bapak Hari Wuryanto keparenga memberi pencerahan dan juga panglipur marang kabeh warga masyarakat. Nggih, Bapak. Menawi Pak Hari Wuryanto tindak wonten panggung, setuju nggih, Bapak Ibu? Nah, Nggih, mboten ngirangi pangurmatan, Pak, monggo, Pak. Keparenga jumeneng wonten mriki. Nggih. Ajengipun caket kula, Pak. Ya nggih. Ning ati-ati, Pak, lek mriki mboten sang ngasta dompet, enten copet teng mriki. Bapak ki ra tau ngasta dompet, cek le. Waduh. Iya. Slendro, Mas, ya panas mlaku, ya Madiun, mangga. Monggo Bapak Haji Hari Wuryanto SHMAK. Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu, Mas Yayo. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Nggih. Ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Jiono, Pak Asisten ingkang mewakili Pak PJ lan sedaya para rawuh wabil khusus Ibu kawula, Ibu Martiwi, Bu Supar, alhamdulillah. Nggih, Bu. Jimate tasih. Ya, niki jimat kula. Lan sedaya masyarakat khususipun masyarakat Nembelan ingkang rawuh. Nggih. Sepindah munjakaken puji syukur alhamdulillah. Dipun paringi sehat, mugi-mugi kita sedaya tansah bigiantuk rahmat lan ridhonipun Allah Taala. Amin. Salawat adalah salam kunjuk dhumateng ngarsanipun Kanjeng Nabi, mugi-mugi kita tansah pikantuk sapatipun mangke wonten yaumil kiamah. Amin. Ya rabbal alamin. Matur suwun Mas Yoyo niki sepindah selamat kagem KPP Rata Kencana ingkang ulang tahun yang ke-32. Laras, Romo. Dan terima kasih kepada seluruh masyarakat yang alhamdulillah tasih antusias kagem KPP Rata Kencana, dukunganipun sedaya alhamdulillah KPP Arta Kencana bisa berkembang, boten saged berkembang menawi boten panjenengan sedaya. Pramila nika niki kegiatan ulang tahun yang ke-32 menika estu-estu pengen ngremenaken sedaya masyarakat Kabupaten Madiun khususipun. Amin. Lan sedaya nasabah KPP Rata Kencana. Mugi-mugi kanthi remening penggalih insyaallah rezekinipun tansah semulur lan ngrembaka. Amin. Amin amin niki dawuhe nganu lho niki kanjenge iki. Nggih, mbok bilih mekaten ingkang saged dalem aturaken saestu nyuwun pangestunipun sedaya masyarakat Kabupaten Madiun, mugi-mugi KPP Rata Kencana tansah saged berkembang membantu kehidupan masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Untuk lebih sejahtera kembali. Amin. Namung ngaten, Bapak, mboten cekap namung pangandikan. Nggih. Mengestoni niku menawi pangandikan tok kok hambar. Sik, maksudmu neng ndi? Maksudmu ning ndi? Lah, urung-urung kowe iki wis negatif thinking. Lho, aku ki takon kok ya. Maksudku kowe ora ngendika tok ning ya nganggo nembang. Oh, iya. Wah, kowe mesti ngarani aku arep njaluk dit kowe. Lah, kowe lek diparingi moh ta kowe? Loh, sapa le omong? Lho. Wong ora namung mboten ketang sak krempyengan, Rama. Nembang badhe ngersakaken tembang menapa? Monggo. Nggih. Niki mumpung kula betakaken gamelan sak yoganipun. Waduh. Dados menika gamelan sak pengrawitipun gawanipun Gareng, Rama, menika. Alhamdulillah. Nggih. Sing bayari benjing Gareng niku. Oh, ora, eh. Wah, totokan nyawa bocah iki. Nggih, badhe ngersakaken menapa, Rama? Nggih. Niki Caping Gunung. Wah, cocok. Badhe nyekar piyambak napa dipun dampingi widodari-widodari wingking menika? Nggih, monggo. Nggih, ya dampingi coba kaya apa. Monggo. Badhe ngersakaken Mbak Diajeng, Mbak Diajeng. Nggih, kalian sekaligus matur niki. Des pundi, Rama? Mbak bilih kala kepengker dereng sempat pamitan. Nggih. Amargi sampun gangsal tahun dipun rencangi kalian masyarakat Kabupaten Madiun dipun paringi amanah, tapi kok dereng saged pamit sebagian. Oh. Niki pamitan sekalian pamit. Alhamdulillah, nyuwun matur suwun sanget sampun dibantu saged napa niku nglampahi amanah panjenengan selama 5 tahun. Nuwun sewu, Pak. Lan nyuwun pangapunten. Nggih. Mbok bilih dereng saged ngremenaken panjenengan. Oh. Wa insyaallah mangke selajengipun mugi-mugi saged ngremenaken panjenengan sami. Amin. Nuwun sewu, niki genahipun benjang majeng malih. Niki wau minggah ing mriki. Oh, saking mriku mriki majeng. Nggih. Niku lak mlampah. Saestu niki mboten nami promosi, mboten jago malih, Rama. Terus Kowe ngopo to, Reng? Ora perlu ngono kuwi. Lah, terus? Wis to, yen kula sing matur, upami Pak Hari Wuryanto niki wau mboten pamitan teng warga masyarakat, mboten masalah. Mergo warga masyarakat kabeh ngerti yen bakale Bapak Hari Wuryanto terus untuk Kabupaten Madiun. Lha niku. Oh, aku ki sik nganggo takon, kowe wis cekmol. Pun anu mawon, gending mawon iki. Oke. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang, biyen tak openi, ning saiki ana ngendi? Jarene wis menang keturutan sing digadang, yen nate janji, saiki apa lali? Neng gunung tak cadongi sego jagung, yen mendung tak silihi caping gunung. Niki ngimutaken masa-masa perjuangan ngaten. Kowe nggih leres. Iki sedaya niku kedah emut napa ingkang dipun perjuangaken sampun kesupen. Nggih, leres. Lali sumber bakale ketiwasan. Nggih. Ngono kuwi lho, Sampun halus. ngantos kesupen kalih janjine kan ngaten. Nggih. Nah, ngono ki lho, Pak Hari ki ngekei sasminto. Sasmito. Iya, kuwi bener. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Dangdut ke cah. Ene ora ilang ne padha lara. Bersama KBPR Arta Kencana. Tumbuh lebih kuat. Ayo Chandra Mulya bareng kali Pak Hari. Berjuang jare kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono. Keturutan janji saiki apa lali. Ning gunung tak dadani yen mendung tak pilih capek gunung. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi dene ora ilang dene padha lara lapa. Nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Hari Wuryanto Warlenggah. Matur nuwun. Matur nuwun, Bapak. Wah. Niki Pak Sugeng mundut jadah kagem nambal kloso. Napa niku? Mundute dateng Sidamulya. Lho, napa niki, Pak? Sugeng Ambal Warsa kagem KBP Rata Kencana mugi-mugi tambah mulya. Amin. Ya Matur Rabbal nuwun alamin. mekaten ingkang saged dalem aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Nggih. Rama. Suwun. Niki kalih Mas Eko kemawon nggih. Walah gampil, Pak. Oh, kados kali sinten. Oh, Oh, lah, oh, kok dilewati. Wah, Sembah Mas nuwun Mas Eko. Eko Patmosari iki. Nggih. Mas Eko luar biasa. Nggih, nggih sembah nuwun. Ah, masuk Pak Eko. Pak Eko, Pak Eko, Pak Eko. Pak Eko. Masuk Pak Eko. Wah, wong sak donya sing ganteng dhewe Pak Eko. Pak Eko. Pak Eko, Pak. Halo Pak Eko. Pak. Pak Eko nuwun sewu. Jenengan mboten nate anu to, napa niku dipun paringi napa ni kawruh utawi tata cara kalian Pak Hari Wuryanto. Nggo napa, nggo napa? Dados menawi maringi dumateng gareng utawi pelawak sinten mawon kedah liwat dalang, ngoten nggih. Mas, ampun percaya. Niki yen bengi dalang, yen awan maklar. Ampun percaya. Lambemu kowe iki lho sing Oh, ana wong entuk rejeki kok candel iki. Yen aku sing gol dalan dudu aku ora cair iki mau. Apa iya? Lho, Layak tak sawang kene raimu jan nganti kaya kotak amal. Wong sene Pak Hari iki ora ngwawahi adat, piyayi sing ora gampang goyah. Kula sadurunge mimpin Madiun nadyan wakil ora goyah nganti saiki ya cita-citane tetep untuk kesejahteraan masyarakat Madiun. Luar biasa. Ngomongane pelawak bareng entuk saweran ngono kuwi, Nduk. Bangsaku licin. Wah, Pak, matur nuwun Mas Eko Patmosari. Kuwi candrane wong mendem lho ngawur Eko Patmosari. Oh iya toh. Heeh. Eko ki siji, Patmo ki kembang, Sari wis ngarani. Wong ngombe sak gelas padha karo kembang sing lagi megar ngono Lah kae. kuwi ora tukang mendem ora ngerti artine mesti. Lah aku ora ngerti waton muni pokoke. Nggih. Ugi kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng Ibu Ketua Dewan Pusat. Inggih. Ibu Isubiantara ingkang kepareng rawuh ngaturaken sembah nuwun. Lan ugi keluarga besar PSHT Pusat Madiun. Ngaten nggih. Mbah nuwun rawuhipun. Nah, alhamdulillah ditenggani para sesepuh pinisepuh pandemen ringgit ingkang dalu ngempal nyawiji ngestreni ulang tahunipun Arta Kencana, Mas. Nggih. Ugi wonten saking pengurus Arta Kencana ing badhe paring pisumbang dana sumanten, Mas Gareng. Oh, ngaten. Sinten mau, Mas Sujar? Mas Pak Maryono. Ah, Pak Maryono, nggih. Pundi ingkang asma Pak Maryono ingkang pundi saking Arta Kencana, Mas? Nggih. Monggo, Pak Maryono. Monggo monggo, Pak Maryono. Monggo mriki kula entosi. Pak Maryono, Pak Maryono. Pak Maryono keturan iki panontone pun ngenteni Pak Maryono. Matur nuwun. Ah. Estu asmanipun Bapak Maryono. Nggih, leres, Ah. Mas Gareng. Piyayi Madiun ugi, Bapak. Nggih. Ngasta wonten Arta Kencana. Mboten, Loh, anggotanipun Ketua KUD. Oh, anggota. Loh, napa bedane ya? Mboten, ingkang Oh. ingkang kagungan Arta Kencana menika lak KUD. KUD. Lah, panjenengan KUD. KUD nipun. Oh, Berarti jenengan ingkang kagungan Arta Kencana. Nggih, asal niki asline nggih ngoten niku. Oh. Niki lak ngaten no, Mak, anu bocange. Niki kula badhe Napa, Pak? nyinom nyamat niku ngaten. Napa? Niku lak bait ingkang pertama niku kula Leh Satrio Arta Kencana, maksud kula niku nggih Mas Hari Wuryanto menika. Oh, ngaten. Sinom nyamate niku ingkang ngripta Dr. Suwardiyo pidalem wonten Yogyakarta. Oh, nggih. Wonten Sleman menika lho. Nggih, leres leres leres. Nggih. Ngerti ka reng wereng? Ora. Lemu leres nek banter men. Wis gen yakin lho. Angger kancane ngerti kok ora Sinom entuk. nyamat, Mas. Sinom nyamat. Sinom nyamat. Monggo, Pak, mriki Bapak. Ngono, Pak. Nggih. Sewu nggih. Nggih, ngapunten nih gamelane radi inggil nggih. Satrio Arta Kencana Tunggaling sawung rana sing eling lawan waspada jaman wis tuwa akeh wong bodoh. Tandya punggawaning nagri mangan pusaka mangan duit negara. Menak ya, Mas Gareng. Leres swanten panjenengan pancen sekeca. Aja ngono. Iki ngaten. Napa, Pak? Dadose sedaya ketua KUD menika ndongaaken mugi-mugi Mas Hari Wuryanto menika ndang piye ngono lho. Dadi punggawaning nagri ngaten. Piyene lu angel Pak Harimon mulet iki Lah wau. dereng anu dereng sanjang napa-napa. Dereng kawedharing lisan. Terbek greget tinu Wong ras kadang aja dipuja munggah gawe bingung. Lahir batin wis nyawiji Aja lali agamane. Ketinggal eleh ndongakne ketua. Ketua KUD ini cocok Mas Gareng. Nggih, amin. Mugi-mugi numusi. Nggih, numusi. Nuwun sewu Mas Hari. Kinarya caket Gusti Bareng sahabate lan salate zakat poso lan kaji. Haji Cahya Kuntadi. Datan mengko Saged si kucing, Si kucing nggih. Sing dadi kucing Gareng mangke Bapak. Wah, aku kucing ora iso, aku bedor. Mula rupane kaya kertu. Numpak kucing Mas Gareng. Nggih, Bapak. Siap. Tangan di atas. Bapak, pisumbangipun swanten. Mbah nuwun, Mak Mariono. Suasana. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak. Ngapa, Reng? Cair. Matur nuwun. Iki sing diarani ya dana swara dana arta ya. Nggih. Ngerti yen kodrate kudune piyayi putri iki ora nyambut gawe wengi, mula banjur wujute tali asih diparingake marang para waranggana. Kuwi cocok ya Mas Gareng ya? Ora. Wis genah iki kisruh. Aku yen iki no bocah nom-nom iki sik gampang tak apusi. Terus? Iki lho sing deret rono iki lho. Oh, butuhe akeh kok usan. Wis ngrembaka tanpa sela. Angel diapusi ngapusi yo. Ing saestu aku senengku nyambut gawe ning Madiun yo ngene iki Mas. Pripun? Dadi partisipasi beliau-beliau ora mung mirsani ning menikmati bahkan berpartisipasi ngisi. Mirsani, menikmati dan partisipasi. Luar biasa. Lah kuwi nggih. Tur piyayi kene piyayi budaya temenanan. Bapak Hari terus ki Bapak Mariono lho, suarane kaya ngono lho. Aku yo tak nembe wae nemoni. Apa? Nemoni lelakon. Wah, seremonine iki suwi dilik-dilik ngenteke wektu. Ayo kita tonton, kita lestarikan budaya. Wancine tontonane main minggat. Serik aku. Lah iya. Nek yen iki dinikmati beliau-beliau sing apa wiwit sore wis apa lenggah ana kene. Bener. Alhamdulillah niki. Nggih. Yen punggawa utawi para pangarsa wonten ing Madiun mliginipun Arta Kencana menika kula lak sampun mawali-wali mboten kok pamer, sampun niteni mesti le mirsani le nenggani ngantos sak tancep kayon. Nganti tutuke lakon pamriye men diparingi tutuk anggenipun momong sedaya anggota Arta Kencana. Ngaten niku. Nek lha iki sing luwih kudu dingerteni bahwa seniman ki ora munafik. Butuh arta utawa butuh duit. Ning luwih seneng wis diparingi duit isih dipirsani. Mergo apa? Apapun jurusannya seniman ki intine gur siji. Kuwi intine seniman ki pamer. Iya, yen ora selak saka batine ya. Ora selak mbuh seniman lukis, seniman nyanyi, seniman apa wae iki intine go pamer. Lah ku yen kene pamer ora ana sing mirsani lah hampa. Leres, leres. Ngono. Dadi ini matur sembah nuwun dipun tenggani. Nggih. Dipirsani. Waduh jan. Wis iki sinden iki sewengi nganggur iki engko bakal. Nganggur piye ora no, bar iki dimanfaatke. Iki mau pisumbange wis loro. Heeh. Lho ki engko ana sing nyumbang meneh iki nganggur ki. Ora. Percuma aku le nyalonke. Apa? Iki mau tak dandani ning salon lho. Salon ngendi? Salon pas. Ngene Mas Gareng. Nuwun sewu ya, aku karo mangkat mau karo napa niku nak-nik gawe tulisan. Napa Mas? Mergo nuwun sewu mayoritas ternyata jadwal pentas Madangkara niku lak wonten Madiun. Leres. Lan bareng kula petani seluruh kecamatan di Kabupaten Madiun kabeh wis nate kula sowani. Mayoritas kowe pentas ning Madiun. Lah kowe ngejake aku kok minoritas. Kosek to kosek. Ya alon dhisik to. Ah, selak kentekan bis alon-alon. Ngene, mula aku mau rekake gawe dandang gula tentang wilayah-wilayah kecamatan di Madiun. Cocok. Terus sing kedua ana ya kuwi kuliner di Madiun. Ah, cocok, cocok. Coba Mas Dar, ya. Saka Ndlopo ngalor Kebon Sari banjur geger bablas neng dagangan gemarang etane kare sawan jiwan wungu bale rejo Wonosari. Napa Pak? Wono Asri. Kula mung pripun mau? Sari. Niku salah ngoten. Bale rejo lan Wono Asri. Oli dadi lunyu. Pilang kenceng mejayan ben dibenerke karo piyai kene. Iya. Caruban lon-alon. Yen mangitan neng Saradan kecamatan wis kondang alase jati Madiun kampung Sila. Nah, kuwi. Yen kuliner. Kuliner. Nah. Kuliner. Heeh. Kuliner. Lah ya kowe macamu kuliner kok. Lah cara barat iki macane kuliner. Ya ora ya kulino kuwi kok. Iya. Yen kuliner Madiun wis komplit. Apa wae? Ora larang rasane nyus tenan. Wis kondang kelezatane. Lontong lan tahu telur sego pecel wis nomer 1. Ayam panggang jan nikmat brem kase Mediun. Yen soto jalan Kutilang. Leres, Pak? Leres ya? Loro, kulino ngluyur kok, Mas. Kulino ngluyur. Lho sik ta. Yen soto jalan Kutilang sego jotos ra lali rujake petis. Yen gudhe dodol empal. Sik pertanyaane iki. Apa? Terakhir mau. Gud gud gud. Kleru, Pak. Sing bener pripun? Kok sik iki pertanyaane. Apa? Kowe nggon apal, kuliner apal. Terus? Apa demenamu wong kene ta? Kok sik ta nek bojoku aku disampluk parut lho. Lah aku takonku wong kene apa dudu? Dudu. Oh, berarti wong liya nggon. Abimu. Anane aku apal mergo ki kerep ditimbali ning Mediun. Tandha tresnaku karo Piyai Mediun mula tak gaweke dandang gula. Pancen yo saking-sakinge kepengin apa ki ngetokke Mediun tuh berbagai macem. Nggih. Ya kulinere kurang siji, mergo kulinere kowe ora modern kok. Apa? Kene iki sing lagi bombing nganti tekan Semarang didol ki roti. Oh iya. Ah, kowe ora kelas mangan roti kuwi ora kelas. Ha iya. Kuwi tekan Semarang ning kono ning toko larang sing ana dodol roti weton Mediun. Apa jenenge? Apa ke? Lah, mereke tane burger. Burger. Burder. Burder. Ah, Burder. Aku jenenge rapal wong aku ditukokke kok. Tekan Semarang kono dadi kuliner khas Mediun kejaba brem. Ning sing baku kuliner sing tradisional iki sambel kacang iki mau. Pecel. Pecel, sambel pecel. Nggih. Pak De Gareng. Nun. Ngapunten kula nyelani Pak De. Bab iki demenan mau ta? Bu. Ya tak urusno. Lah ya piye-piye? Lho. Sing sepisan ngene lho Pak De. Apa? Pancen kula wau pas sonten to mlampah king tempat dandan teng mriki. Wah, warga masyarakat mriki lek nonton lek mresani Pak Cahyo jan sampe luar biasa berdesak-desakan. Sama leh emak-emak nika lho sing ngantri teng mriki lho. Nah nika kudu Lah iki lho sing klambine abang barang ngadeg iki lho. Lah kuwi lho Cah. Ah, penggemare Pak Cahyo. Pancen ngeten Pak De. Piye Nduk? Kru Madangkara khususipun Pak Cahyo Kuntadi niki lek neteng Mediun niki pun kaya keluarga. Pun kaya omahe dhewe. Nah, aja kaya keluarga lho. Kowe muni kaya keluarga kowe ditanggap ora disangoni kowe nesu. Ya ora ngono. Ya pokoke nyedulur, Ya nyedulur. Buktine napa? Saben-saben Bapak Ibu kula niku bibar tanggapan king Mediun. Mulih niku mobil kula kebak oleh-oleh, kebak panganan. Oh, enten ayam panggang, enten napa niku jenenge kerupuk nika karak. Terus enten malih niku anu brem, roti bluder. Esuk pokoke lek mulih ton, mulih saka kene, insyaallah esuk mobilku ya kebak meneh. Ujug-ujug ya enak lho engko wong ngeteri Pak ngono. Ngene wae, kowe pensiuno dadi sinden dodolan anu warungan lontong ya. Klontong-klontong. Ya disyukuri apapun pemberian apa penggemar kuwi disyukuri. Leres Pak De. Wis apapun wujudnya disyukuri. Wong aku ora dikeki wis syukur kok tetepan. Ya harus. Lho jenengan disangoni kathah. Lah iya. Nggih Pak De, pramila niku kula kalih warga Mediun mriki jan saestu pun nyumet dulur. Upami sak wayah-wayah mengke bojo kula ditimbali mriki lek genep ping 10, mesti sing ping pisan tak wenehi gratis soke. Lah tenan lho. Sik Bu, aja ngono, sing tratapan malih aku lek ngono kuwi caramu. Lah iki arta kencana wis kliwat kok ping 10 ayo mudhar kowe kok ora. Alah, gimana nanti kita bisa berabe no ayo. Karo kaya wis ngerti penjangkahe sing gawe urip e. Ayo, kemeruh ya. Ping 10 engko sing sepisan tak gratisi. Ya ya nyandak ping 10. Aja ngono to, Dak De. Aja ngono kuwi Apa dongane sing maksudnya apa? apik. Maksudnya Dongane apa? sing apik. Aku ndongake apik. Teko ping 10 sampai sak teruse, ngono lho Pak De. Oh lah, ngono bang sak teruse kudu iso nglakoni ya. Nggih. Heeh, ya upama Amin. engko pancen ya wis ora kuat dalang, anak-anake lah ya pinter dalang to. Nggih, Pak De. Ya aku tak ngruwat ae engko, ayo. Apa? Pramila matur nuwun sanget dumateng sedaya warga masyarakat Madiun, khususipun ingkang dalu menika Bapak Ibu ingkang sami mirsani. Matur nuwun nggih Bapak Ibu. Mugi-mugi panjenengan sedaya anggenipun mresani ngantos tancep kayon, kula donga-dongaaken tambah rezekinipun. Kuat anggenipun momong anak putu. Kuat anggenipun nonong. Ngene lho, dongake iki cekak aos mon. Bapak Ibu, dalu niki panjenengan dadi penonton. Sasi sesuk, taun sesuk dadi penanggap wayang. Amin. Wis, kula dongake niki sesuk taun ngarep wayangan kabeh. Klasik tanpa pelawak. Oh, batal. Oh, dongane apik. Nggih Pak De, lan khususipun keluarga besar KBPR Arta Kencana Nggih, Bu. ingkang dalu menika ambal warsa ingkang 32 taun. Saestu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami sedaya napa nggih karyawan, pengurus, Arta Kencana kula matur nuwun. Sampun peh mboten kenek diitung. Bojo kula Mas Cahya Kuntadi pun diparingi rejeki. Matur nuwun sanget. Mugi-mugi Arta Kencana ke depan tumbuh lebih kuat untuk mensejahterakan masyarakat. Wah, tenan iki lho Matur nuwun Bu Is. Bejo bejane yoyok. Kowe iki bejo lho, dipek kesi iki bejo lho kowe. Walik, aku sing ngepek kesi. Alah, kenyataane kowe sing dipek kok. Pak De tak omongi, aku sing dipek kono. Sampeyan jek eling ra nalika aku mbiyen jek kuliah to, aku dadi bintang tamu nyindeni Pak Sun Gondrong dalang-dalang Jawa Timur. Aku kan karo sampeyan to mbiyen bintang tamu. Dhek ngetutke ning mobilku, ngerti gak? Kok sing ngetutke dudu Pak Sukron to? Dudu. Putrane Pak Sukron. Sing ngetutke anake Pak Sukron. Oh, anake tak kira Pak Sukron. Wong lakune miring ngene wis kok. Rene arek tak biacok. Dhek nglibet aku Pak De ket mbiyen. Ning alhamdulillah nggonku omah-omah karo dhek iki wis 14 tahun. 14 tahun. Alhamdulillah wis manak papat Pak De. 14 tahun iki manak papat. Nggih. Lho gaweanmu ki apa? Ya gaweane ya nglayani bojo. Lumati pancen bener. 14 tahun anak Pak, wong hiburane dalang ya gur kuwi tok. Lho, mengko yen ora tak paringi ibarate yen bojoku ora tak senengke timbangan ning liya lho ya. Kaya sing mbok kandhake mau pun ning Madiun duwe demenan, oh pendeke mentenan. Lah lek nganti engko nganti yen gudhe dodol empal silaka. Heeh ya, tak pikir ya bener ya. Dadi apapun permintaan suami selalu diberi biar tidak lari. Nggih. Nangis sajroning atiku Mbak Tuti, Mbak Dian bareng Lintang Pambayon yuk Kartika yuk. Ayo Yan, Ibu Manajer Mas Bambang Asmoro. Saiki Pak Gareng momong putu-putu, ayo. Oh, ya wis ora apa-apa kae arep omong piye-piye. Ajake bocah Masa iki. Mbak Tuti putune Pak Gareng, Pak? Yo. Aku gawane. Kuwi putu nemu ya kuwi. Iki ajake bar masuk angin do nganggo bar kerokan iki. Kok iso kerokan? Iki klambine iki kaya wong kerokan. Iki jenenge khas Ngayogyakarta Hadiningrat. Lurik tegese lurik iki lurusa lumakumu marang bebener, aja sok lirak-lirik marang sing bab salah. You know? Iki lek lurik, Nggih. slendange abang. Abang ki, ha iki lho. Ayo bangun jiwamu supaya nerak ora nerak paugeran. Ah, iya. Jarike putih. Putih ki puruna sinau, aja sok seneng merintih. Wadah, iya. Gelungan. Gel? Kuwi lho sing dienggo sinden kae gelungan. Ge ki gelemo macak. Lung Lungki lungamu bakal diajeni. Ngan. Eh? Ngan, gelungan. Nganti saiki sing lestari iki. Wah iya. Gelung wis angel mentok iki takon kok gelungan lho. Wong sing ayu ana kok milih sing mburi. Takoni, Reng. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Lintang. Lintang Panjer Rino apa Panjer Esuk? Lintang Pambayun. Lintang Pambayun, Lintang kuwi pepadang, Pambayun kuwi barep. Napa? Nggih. Kuwi kan anak barep. Nggih. Anak barep sing aweh. Iya. Anu, Pripun? Anu, isih sekolah. Tasih. Sekolahmu ning ndi, Nduk? Kula kuliah. Lah ya kuliah ki ning ndi maksudku Lah lho? kuliah kalih terus sekolah niku napa sami? Lho, yo padha wae. Sami to? Padha Oh, mung nggih. mung kelas anu kuliah ning ndi ta kowe? Ten ISI. ISI, Nggih. Institut Seni Indonesia. Nggih. Semester piro? Semester. Semester piro? Semester 3. Wah, isih suwe, aja kesusu pacaran ya, Nduk. Mboten gadah. Hati-hati iki ngarep padang marang keluargamu. Amin. Alhamdulillah. Bocah ndi ta kowe? Kula Jumantono, Oh, Jumantono. Karanganyar. Heeh, Karanganyar. Sak kabupaten karo dalange. Nggih. Dalange ya kabupatene paving. Kok paving pripun? Karanganyar, karang ki watu, anyar ki ngarani. Dadi watu sing anyar ki paving. Paving. Iya. Oh, lah nggih. Ah, dagelane saka Semawis. Semarang. Lah iya lek dibasake Semawis. Ayo. Oh, pancen nggon aku apa-apa arepmu ki codot-codot tok iki. Lah, sinau sing apik. Kuwi ra pacaran kuwi, Reng. Apa? Mboten. Wis bar pedhot kuwi tadi. Iya. Kah dikendalikan dhek. Banyak pria di dunia ini. Putus satu, sambung 1000. Wah iya. Nggih. Kalau memang tidak ada yang mau, ini Ini apa? Pencari jalan jodoh dia. Wah iya. Ya kepenake ya, Nduk. Nggih, Kung. Nah iki. Jenengmu sapa? Sugeng dalu, Pak De. Iya. Wah, sinden kecrok iki. Nganu sajake PKK iki. Heh? Sinden PKK. Lho kuwi lurah Napa niku? sinden lho kuwi. PKK napa? Pekok. Oh. Mboten PKK kula. Wong dijak salaman wong tuwa ya sing apik. Lah nggih sing apik. Iki iso kemeton lho kuwi. Wetenge lara-lara. Nggih nami kula Dian. Oh, Dian. Nggih. Nggih. Dian sapa? Dian Munasirah SSN. Ah, dikomplitke aja mung Dian tok yen aku muni diamput kowe ya susu. Dian Masiroh. Dian Munasirah SSN. Wuh, SSN. Sarjana seni. Nggih, kok. Wis lulus ta kowe? Sampun. Ah, syukur. S2 ta kowe? Nggih pangestunipun. Oh, alah aku yo melu bungah lho, Nduk. Nggih. Nggih. Dalem endi Reng takoki no? Omahmu ndi? Kula asli Madiun, Pak De. Oh, Madiun. Nggih. Madiun. Jembar lho, Nduk. Putra daerah kula. Wong ya sing cedhak. Kok teleng glundung. Oh, cen aja omong ngrekasake wong ki dijak omong kok. Madiune ngendi? Muneng, pilang kenceng. Apa? Muneng, pilang kenceng. Muneng pilang kenceng. Yo. Aku angger nggon siji kuwi ora cetha iso ngawur aku. Ah, ngertimu mesti Nganjuk pilang kenceng. Heeh. Motone ngantuk. Udele bodong. Peh kompak dhewe yan pisan. Kaya Mas Bambang Asmara aku pisan. Anyep mriko, Pak. Ya. Muneng. Moga-moga S2 ini ndak kecekel ya, Nduk. Amin, amin. Nah, inilah salah satu contoh bahwa seniwati sekarang harus dihargai, jangan dilecehkan karena mayoritas seorang sarjana. Nah, terakhir. Jadi, terakhir. Oh, iki ya sinden to iki. Iki ya sinden to, Mas. Sinden kuwi sesepuh. Tak pikir iki pawang udan. Aja sia-sia. Omonganmu ora kepenak karo aku. Rumangsamu aku ki mbok pikir sapa? Mbok anggap apa aku ki? Lho, lah kowe iki apa? Wong lanang kok anggere petuk karo wong wedok sing anyar kok sia-sia karo sing lawas. Mudyar kowe. Ngono kuwi jenenge wong ora iso Kowe arep dugemi. Kowe arep ning ndi kene wae? Ngono kuwi ora iso dugemi, aku gak suka, aku benci sama kamu. Eling, Mbak, eling, eling. Waduh, iki perkara kowe benci, perkara kowe benci HP ku iso muser kowe. Karena ya Tuti lek mlaku suwi lek tekan kelanduk kuwi. Tenan ki ora dikendalikan bahaya kuwi kok kowe nesu karo aku ngopo? Jenengan lho Pak De. Ya ono ya ini over karo aku. Sak mobil karo aku. Liyane do ngundang aku kek, kek, kakek, kakek. Lah kok kowe Pak De berarti kowe sinden tuwek kowe. Lho, ya aja ngono. Sampeyan ki tak undang Pak De ki gen ketok enom ki jenengan kudune matur suwun karo aku. Di mataku, matamu dhewe iki. Di mataku jenengan tuh kelihatan laki-laki yang gagah perkasa, gede dhuwur, wah digdoyo. Jadi aku nyawang jenengan ki ya seneng. Maulane jenengan tak celuk Pak D. Gagah gede dhuwur, ganteng, kencing manis. Ora iso, aja pati-pati ya. Aja pati-pati. Aja aku penyakit sing tak siri gur kuwi tok. Iya, heeh. Ngapa? Njaluk apa? Aku ora njaluk, Tut. Lho, aku takon. Pondokan tolong digenahke. Aku kuwi takon, kowe iki jenengmu sapa? Sampean mau tak genahke teng pondokan mau. Kowe saploke tambah adeng-adeng lho kemayumu ora umum. Sing jan kok adeng-adenge pindah-pindah iki. Kowe jane adeng-adeng apa toh? Ngono kuwi sampean ki ya aja ngumbar wadine wong wadon. Wah, wingi ning kene kok saiki ning kene. Sesuk ning unyeng-unyeng lho kuwi. Kowe ora ngerti modern kuwi jenenge du andeng-andeng. Apa? Tai lalat. Ngono kuwi ra menghargai kecantikan ora tenan. Aku arep takon jenengmu ki sapa to komplite? Trihastuti Retnawati. Kanjeng. Nyularas. Trihastuti Retnawati. Ora omahmu ngendi? Dalem Widodaren Ngawi. Oh, lah mulane polahe kok ngene sarapane entung. Lho, nadyan entong tapi itu sangat banyak vitaminnya lho, akeh proteine. Apik aku lah omong apik to mula polahmu. Lah terus masalah iki neng apa nek aku seneng mangan entong, lah ya pangan aku ki entong apa sing gede-gede. Lah kowe mangan entong bareng isuk ndodok metune kupu e. Wah, aku Tuti, aku yang karo Tuti kalah separo aku. Wes, energi ki ra jamak. Lho, ngene iki. Kena iki sinden lawan gawene derep ya ngene iki. Ini lho kenapa lagi? Kenapa lagi? Rambutmu kok abang. Ini namanya kreasi seorang perempuan. Karena kecantikan itu berbagai cara. Dewe-dewe wong wedok iki sampean kan aja maido aku terus to. Sing ngomong rambutku abang, sing ngandeng-ngandeng kayak telek. Ngono kuwi menyakitkan hati. Sing ngomong telek kae lho. Sing ngomong aku ning teleke kuwi gareng kuwi. Ora is. Masa aku teleke ning nemplek ning pipine. Ora, aja nesu ya, Nduk, sayang. Kowe sak donya ki ora ana wong wedok sing ayu kejaba mung bojoku. Kejaba mung Tuti. Omah bojoku nonton. Saiki sampean adep-adepan karo aku lho, ora karo garwane sampean lho. Sing mbok alam kudune aku. Bojoku nonton lho, kamera sakmene akeh iki lho. Bojoku ki ya modern nonton streaming. Tapi kan jenengan kan sekarang milik publik. Kalau di panggung sampean platnya itu plat kuning, sapa-sapa ento, umum, milik umum. Jadi yang di sana itu tolong ditinggalkan dulu. Lupakan, hanya ada aku di matamu. Aku ki gareng apa WC kok milik umum ki. Yo gek ndang dodok. Ora. Wah, repot mungsuh cah siji iki wis. Iya, jenenge momong kok Mas Gareng. Momong gendruwo momong ngene entuk kok ngono kuwi. Repot. Nyelae repot kudu. Nggih. Kabeh enek sing ngatasi lho musuh Tuti. Sing atas. Pak De, sampean gak tekok aku neh apa? Ora wis ora wis. Ya ditekoki kaya kancane. Tuti iki diakoni sak kata lu jawabane sak larik. Sik iki tak selani dhisik iki penting nggih. Apa? Saking pepunden kula Bapak Dr. Andes Yuswanto. Nggih. Selamat ulang tahun yang ke-32 KBPR Arta Kencana. Semoga sukses dan tambah jaya selalu. Amin. Salam kagem Bapak Hari Wuryanto dan Ibu Istiah dari Bapak Yuswanto Madya FM 106,4. Minta gending pepiling sama kutut manggungnya Bu Kesi. Maaf sudah saya transfer. Terima kasih. Wes kacau iki. Matur sembah nuwun Pak Cahya Kuntadi, sehat selalu. Sampun kula transfer wonten rekening panjenengan. Mangke Mas Gareng ampun dipun paringi. Nggih Pak siap. Nggih. Wes wong rekeninge iki isine es dadi beku. Iki sing perlu tak elingke siji iki. Apa? Iki tanggal pira? 28. 28 apa? Sumpah Pemuda iki saiki 29. Sumpah Pemuda. Ini iki gambarake Sumpah Pemuda mempersatukan masyarakat dengan tontonan dalam rangka HUT Arta Kencana. Itulah kehebatan KBPR Arta Kencana. Oh, hebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Klecorejo Monitor, Madangkara tetap jaya saking Bapak Haji Daryono Klecorejo. Nggih. Ugi saking Bapak Mujono, ngaturaken sugeng ambal warsa kagem KBPR Arta Kencana kaping 32 tahun, mugi tambah lebih kuat mensejahterakan ekonomi rakyat. Amin. Saking Pak Mujono Wakil Ketua DPRD Kabupaten Madiun. Kagem kanca-kanca Pak Trimo CS ki, Pak Trimo CS ki. Nggih. Sing ora ketok ki Mbah No Kulit. Oh iya. Mbah No Kulit Magetan nggih. Iya. Nyimak di lokasi Pak Dalang saking kula Waris Sugiono Surabaya. Jauh dari Surabaya karena cinta saya kepada wayang Ki Cahya Kuntadi. Matur nuwun. Lakon kadose sami wonten Kedungombo. Nggih, ampun ngomong-ngomong. Matur nuwun Pak Waris nggih. Ning tetep kula bedakne mangke. Pepiling ya Mas Gareng? Nggih. Nggih. Monggo, monggo. Pamundhut saking Bapak Dr. Andes Yuswanto insyaallah benjang nggih badhe wayangan malih. Amin, amin. Monggo dawuh. Lajeng kemawon monggo. Oh, lajeng lagu. Pepiling. Ya, dados. Besok. Terima kasih Mbak Tuti. Ya, Nduk. Kene-kene. Dian karo Mbak Lintang. Wah, presiden teluwe heboh. Nggih. Sing loro ki anteng, sing error kae. Sapa? Ae endat endrut endrit endrit kuwi. Ciri khase ngono kuwi kok. Yen ra ngono dudu Tuti. Dudu Tuti. Wis. Ambak ngono sing tresnani walah. Oh, akeh banget para jim setan priprayangan. Ngono penggemar kok lembut iki. Kuwi dupaku melun apa piye kok. Mas Gareng. Nun. Sumpah Pemuda. Nggih. Semoga seluruh warga masyarakat Indonesia tetap bertumpah darah satu tanah air Indonesia, berbangsa satu bangsa Indonesia, dan menjunjung tinggi bahasa persatuan bahasa Indonesia. Piyayi Mediun menika yen ngibarate wong dahar kewareken, engko ndak malah sebah wonten ing Leres. Leres nggih. Nggih. Apa-apa niku yen keladuk malah marake watuk. Nah, nggih. Leres. Mila supaya ora njuwarai tetep mangke kalajengaken wonten ing goro-goro. Lah keparengipun nggih. Mangke pamundhut kados kutut manggung saking Bapak Dr. Andes Yus Wanto menika kula aturaken wonten goro-goro. Oh, wonten panggenanipun piyambak. Nggih, nggih. Nika ngasur rumiyin kula Mas nggih. Nggih, mekaten mangke kalajengaken Mas Gareng. Wah, bijaksana. Engko lose nggen goro-goro pokoke full edan. Makita-kita ya Mak, ya tak dherekke. Oh. Prabu.